Para pamirsa ingkang kinasih, kula Desi saking GKJ Semanu Baru, Klases Gunung Kidul. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis 26 Maret 2026. Kaserat dening Bapak Pendeta Yoga Adi Pradana. Jejeripun renungan inggih punika luar saking pangiket awon ingkang kapetik saking Lukas 8 ayat 9 ingkang mekaten. Anggone matur mangkono iku amarga Gusti Yesus wis dawuh supaya demite padha metu saka wong mau. Awet wong iku wis kerep dilarak-larak ing demit mau. Mulane minangka panjagane banjur dirante lan dibelenggu. Nanging tumuli dibedhak. Wonge nuli digiring dening demite menyang ing papan-papang kang sepi. Panjenengan mesti nate mirsani kuku. Saderengipun kuku punika ketingal endah, mestinipun dados uler rumiyin. Dados uler punika boten gampil. Kathah resikonipun. Kepara mangke nalika ajeng dados pupu, kedah kaiket ing lebeten entung. Kenging punapa kedah dipun iket? Supados sampurna anggenipun dados pupu. Lan menawi kita mbiyantu uler wau medal saking entung, ananging dereng wancinipun mesti pupu punika badhe pejah. Mila pangiket punika damel proses pupu langkung sampurna sinaosa prosesipun awrat. Jumbuh kaliyan kawontenaning manungsa ingkang ugi mrangguli maneka wani pangiket lan ancasipun ugi kangge damel gesang kita langkung sae. Ananging kasunyatanipun pangiket boten hanamung ingkang migunani. Pangiket punika ugi awujud padatan. Kalebet padatan ingkang awon. Contonipun padatan gampangke. Sinten ingkang nggadhahi padatan punika? Punika padatan ingkang damel pangiket saben kita lan boten damel gengsang langkung sae. Panci saben manungsa anggenipun nglampahi proses gesang kathah sanget pangiketipun arupi tanggung jawab, kewajiban, kabetahan lan sanes-sanesipun. Pangiket ingkang kados punika nalika kita lampahi kanthi setya mesti badhe ndamel gesang kita wicaksana lan dewasa. Lan ugi saged mbebayani menawi boten kita lampahi kanthi temen-temen. Tanggung jawab ingkang kita sebat punika pangiket gesang sae menawi kita lampahi kanthi temen-temen. Asilipun ugi sae. Lan menawi boten kanthi gumolonging manah, mesti asilipun kirang murwat kepara awon. Emanipun kangge budidaya gesang supados sampurna kados kupu kala wau kedah mrangguli resiko awrat supados kita setya netepi sedaya proses gesang. Kadang kala kita kakuda lan lewo. Lukas nyerat nalika Gusti Yesus ngluwari pangiket. Wonten tiyang ingkang kaseksa demit. Gusti Yesus rawuh lan saged mbucal
sedaya pangiket awon punika. Punika dados pitakenan kangge kita. Kinten-kinten kita nggadahi pangiket kados tiyang ing Lukas kala wau napa boten? Pangiket ingkang manjing ing gesang kita mataun-taun. Pangiket awon punika taksih wonten ing gesang kita mbok menawi awet kita boten ngrawuhaken Gusti ing gesang kita. Mila boten saged luwak. Mila cobi kita tanglet gesang kita. Punapa kita sampun ngrawuhaken Gusti ing gesang kita? Sugeng budidaya gesang kanthi wicaksana ing pangiket lan ampun kesupen rawuhaken Gusti. Amin.